Langgami jenang kula ya, Mas. Nggih, jenang kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, mboten mboten saged. napa? Mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Mas. Ojo kau Mas, telakku mumi menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan garane sing dianu. Iya, mangap. Segone Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Ben didulang kok terus ben didulang sik. Ditulang. Nah. Ah, wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. Oh, nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. kek Iya. ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh Pak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok gumyak sing ya, anu sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya ora apa-apa. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi iki boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah iki. pripun to beda lho. Lah ya ngono padha, kuwi. ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan Lah, kaya ini kan Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbak kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak Lah kei belan iya. to Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono ya lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri, Oh, sama iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang sakniki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15. Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Gading malam Dalam. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Lek apa apa Mas Gadeng ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. Mas. Lah dalah. Wis, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki ini sing band gebok Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem.
Lerem ra. Sing heboh kau menua. Kowe jaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblutukke ning nggon galengan. Lah, ngono Lah kuwi. ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak rontok kok arep rontok. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo bacan ngono lho. Yo lah dalan. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih, heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono lho kaya ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali-kali tuwa saiki kebarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, mau Nek, kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue, aja kayak kue. Lho. Senang gula iki lho. Aja kayak aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to le rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah kon ngeru engko. Tangannya, Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya kitek memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepol lho. Aku bisa mong anu sing gulan geger ngono aku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Among ati pawi tani Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas.
Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kelingan sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. Mila Kang Mas Hai. Loh. yen gampang luwe gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak Diamat, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita liyane. Iya. Yen angel ka Ngopo ya, Bunda? Gaden. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas nyawang plas. Pak Pagur Lah, ketak-ketik. kok mau ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya nyawang. tangane kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki Tangane. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. le ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi meneh. Ayo nok bacet nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta, Le? Niko lho. Kismat Bari iki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jeneng kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya, Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Gading. Mbak Dalu, Agnes, Mas. sugeng dalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku kaya kere dides lho, Bre, malah kok jeneng. Ora aku tok siosi dong. Ya ampun. Lah kuwi Wis salah. nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek enek apa? Manuk.
Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Ning kene kok ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa, Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Boten. Mbak Tatin? Tatin. Bebas. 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 Oh nggih. Sik. Nah, tak Napa li wong wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah Apa? kembang Rawi. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber viewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Prima? lempeng ramas iku lereng. Ya. Nalan-nalan ya, Jan. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Buat petanan. Pacar baru kenalan, kena di jalan Jenderal Sudirman. Cerita aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cintaku hanyut. Aduh toh. Oh alah. Ayo toh Pak D. Sing Ayo, siji ayo, batune entek. Kelereno sik. Iya. Bunda Mimin batune entek bisa. Iya, wis ben leren sik ya Pak D Mimin ya, Nggih. Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel Le masane. Sugeng dalu, Mbak Linggo Masangi. Sugeng dalu, Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye, Karo Pak? Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur Masa sari. ta? Yo sadurunge wayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Oh. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapi sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok le campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kayak kepiye. Lah do kaget kok. Lho, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Dalang Channel. Seno Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi. Ning Brintik nggih. Iya, Iyalah. adewe dandan lanang. Oh, dandan Iya. lanang. Kaki akon teko to, Mbak, nek dahar niki Lanang kok, Mbak. kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Lah, Jenenge iya. aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih. Siapa? Mas Keswan Nah, iki. dhisik dhewe nek kuwi Kula mesti. nyate niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Wah yen pambudi to mung Ah, agek nggih. awal-awal derek Dalang Seno kok arep ndadekke Dardah aja nganti piye carane men Alah. yo rukun kula ngono Bangsa kowe iki kok kaya enak-enak ngono kok. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso engko ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan.
Alah, Iki. telek. Soale telek. nyen sewu nyen yo pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali toh itu. Nggih. Sampai saat ini Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Oh. Ngatene sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedepan rupa ora mesti dadi, ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri, tetep iso dadi dalang sing keterima, dalang sing diterima masyarakat, sukses panjenengan, sehat kalian dalang seno ugi. Welinge Bunda ya ngono kan Bunda kan rasa nunggoni terus kan melalang buana terus. Nggih Bunda nggih. Jawa Timur wis tak jajah. Mula Lintang Kairo rene iki mergo kono wis tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek ardo ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Debles menik-menik ngono ki. Kowe- Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199 Lanjut. ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyali pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki, ora. Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Kok Sing nyepelek penting dalang seno tetep Jaya, selalu. Ngrembaka, Ngrembaka. Jaya Bawana tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Ngono. Nah, warga laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid, Heeh. tansah ngrembaka. Heeh. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragami konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Walah. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Heeh, dadak Saking Kediri. Kediri. Wae, dienggo terapi karo Bu Prastiwise. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbok Prastiwi. Heeh. Dayu niku 12 juta, aku ya gur ngono to. Aku nek ra isine gur nyeritake to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah. Oh. Lah kono nyuwun, lho wong takoni wajibe ra dijawab to, Mbak. Apa nek enggak tahu, aku enggak tahu. Enggak tahu, emangnya Tatin enggak tahu. Jadi nek wong takoni wajibe dijawab. Lah, nggih. nggih. Pira-pira. Biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten iki 12 aku ngono. Kuwi nyuwun tulung ya. Heeh, nyuwun tulung. 12 juta engko mulai kowe digawani cireng lho. Apa? Banci koreng. Aja kau-kah Mas, telakku umume menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone alah, ya kowe genten dulang Mas Solik. Ben didulang kok terus ada didulang sik. Didulang. Nah. Ah wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada ngeladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, Bagyo Mulyo. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano, Oh, putrane Mas Agus. Oh, nggih. Nah,
Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh kak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Ah, Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged nek mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua. Pripun? Duet. Engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue. Lho. Senang gula iki lho. Aja ngono. Kayak kowe. Karane wong akrami Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to le rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah kenger engko. Tangannya, Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepol lho. Aku bisa mong anu saya gulat geger ngono apa aku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kalian sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kaya belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengen. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono sing nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel
ngopo ya Bunda? Gadeng. Nun. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Kok magur ketal Lah, ketil kok mau tok. ketal-ketil ngono ki. Lah, tangane- Nyawang ya tangane nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho dadi tenan rasa wong ketal-ketil le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, Mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi kok nek. Ayo nak bajet nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. Kiswan Bariki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dewi-dewi. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jeneng gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya Le? Aku golekno guling, Jar. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakal kepaten obor sinden. Jan, ayo alus suaranya apik kaya aku. Elek.
Ayo nok dikancani joget adine. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang Sena. Semoga kedepannya tambah lancar, Amin. sukses selalu, Amin. tambah solid dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh, I love you too. Iki enek ucapan Lek. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Sena sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking Gudeg Bu Agus Magelang. Nggih. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku ditaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Pak nyepaki Danil. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya, Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Disepoti. Mbak Elisa. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enom. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek radang cak cek cak cek. Zaman saiki rene sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora pekewo. bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah,
Le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke ade dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dintekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin merekah di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kayak nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Baterai dicandra kepunjulan. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Fakih ya, Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno, Seno. ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa, Semoga. tansah ngrembaka. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok oke. Nontone viewere. Ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari Warga Laras tapi juga wayangan yang lain juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta iso dibiwarakake sak Nusantara sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira Selain mendoakan Dalang Seno channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang Yang bijak. yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komennya Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. no, ning Nah, sing penting aja saling menjatuhkan. ya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo meneh Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, heeh. Neng Aku biyen tau biyen dia terus dingeneke, Mbak kalau ada Tatin tuh Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya, Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unekke kok ya salah temenan. Lek ben kita lho buka HP kok ketok sedih ngapain Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong delok ki alak ora udu apa-apa gur udu ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen Ya. nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Dodol kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Pak luar biasa. Pak Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Heeh. Nggih. Wis kok men ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga dadi sawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya Lek. Ijek proses. Glodok isik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek Mang Ayu Bagyo dari Putra Dikari Gina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warso channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Maski Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati Warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur Warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang diatur Nembang Mbak ki. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing kan Nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salame kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangan Perjuangane Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya.
Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. Yang masih setia Sobat PWKS ini. Ngebiar, matur nuwun. PWKS. Apa sih WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarang bagi tugas ya, Mbak. Kowe Kak. Hah? Kowe sing bawa. Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa kowe lonceng. ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, Oh, wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesek ya. Mingkar mingkurengu kara akarana Gendone metu. Kowe sing nyekel. Kowe satelo alo, sajepen melu kono, penonton ben kok. lah kada tak kira bakoki aku. Kowe iki angger nang kene mesti spesial Mbak iki. Pokoknya digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Ganti apa lagu ya? Karenan marati siwi ayo Kak Elisa. Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama Pangkur Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana sakene kok malih kentir oleh malah. Aku ngapet guyu. Lah jek kono melu Lalu maktet. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata Merekeret Marata Pindah boten Ora lho dirampung sik. Pakartining ngelmu Gong-gongane. Sang Dwijo. Mangga. Rodok mundur, Nduk, men pilah. Gurar kewirangane kok le. Ngaturane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mang apa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. Iya. Entuk baligon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji Apa? Makasih supportnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Oh, alah. Alhamdulillah. Damai pun
tembang kangen. Nggih. Nggih. Tembang kangen. Ya. Selamat ulang tahun Dalang Seno Channel yang ke-15. Warga Laras ya. Anggan iki wujud katresnanku. Neng memberi kesempatan pada kalian semua. Iya, toh. Ora ya, ora tak pateni ning meneng wae. Ning oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Nah, ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi oke. lewung ki jatahe Bu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Nah. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Oh, agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik, nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga enggak lewat apa-apa. sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, liwong kari dhewe. Oh, liwong Oh, lewung kari kae. dhewe. Ono wae ya. Menonton iki. Ya apa manut? Oh, iya. Harapane kanca Berarti warga langsung laras. Fragmen. ramen. Fragmen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Lalu sapa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Sen mengangkut jatan jiwa.
pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, mergo ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak rasronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing anu nyelekutis? Aku mbane kok. Kancane. Iki Koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu yo ayu aku. Wasis yo wasis aku. Ya jelas lo Suminten kok. Apa nek sing iso nglawan Suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok Guna Seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek. Nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku digawe Dimas Broto. Ning kasunyatan Dimas Broto saiki oncat. Loh, mergo saka pokal gawemu. Mesti kowe pamer awak kowe. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku seks sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Sik ta, kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok papakan kaya gerdu kok ngene. Sik ta. Kuwi padake kerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek ra kur trimo. lamaran tetep Den Mas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta. Lah kok gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Lho, Ana jenenge ayu ya ayu, aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. ayo ya aku gede ngante aku. Rada-rada Den Mas Broto mau milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene Suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah, iki Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas tindak Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto, Iya diajeng. kula sampun kapangklan panjenengan Kang Mas. Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora sum? sum. Sen mbok ora sum. Iso banget anak Adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke sum. Ngeten Piye? ki mawon. Piye, Tok? Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika mongko panjenengan sampun badhe kadhopaken kali kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amarga apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindah malih jenengan maksuli. Jenengan itu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur walapa, pedang Den. ngendika Ya sampeyan. senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gas gerdune sakmene. Ya wis ta. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen rak aku tresno. karo Gerdu ki kowe. kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa Iki tak tutuk. gawa. Aku duwe. Ya kok rondo bareng tutuk ro kentongan. Ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan Mas. sampun kapangklan kali kula lho. Tenas. Piye? Ning manut to atimu jane seneng karo sapa? Seneng Monggo karo panjenengan kowe. menika Mas saged Seneng kanthi karo permohonan. aku. Netranipun. Kok sih ta? Ayo konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, Plok, ta?
sabar. Kok sih toh? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya aku ki Nek tresno wis karo milih aku kowe. ya wis milih aku kok Iya, ditemek-temek aku milih karo kowe. lho. Ya wis kene nek nang kene ya nang kene. Wis kene wis. Broto. Wis iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kene wae. Ayo, Kowe nyeratenono kono genti aku tak kene. Nah, kowe nyeratenono. Kancamu udah nono. Aku ya judek kok. Aku ya mah. Kono ben Biar rasane wong kapedotan terus biar rasane Den Mas Broto. Ngene, lah kowe ra ndek Seduno kanca. bathok senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Kowe suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram toto kowe sumin. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya, Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirangi sen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesakne suminten no. Mas Broto. Mas Broto, kayak kepiye? Mas Broto. Yo ora entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wis to Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngono suminten? Mas Broto, obrat. Mas Broto, obrat. Ele. Obrat. Suminten ele. Obrat. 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 Alah, kok dadi kaya ngene suminten? Obrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Lagune mbok sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktuku nongol, aku tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar. Tembak-tembak, Dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene koene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oh, Oh, kae yo suminten. oh alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutang. Dadi Wes wong iki. wis sapri wong edan rekosan Gus talah. Gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing senior. Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh nderekke Pak Seno. Nggih to. Iya. Kita bisa flashback nggih to, Mas. Lho Pak, nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetep menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Dadi ya botak. Tatin ya kencang. Arep mirang-mirang ke Mbak Yune. Kok le arep menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Terus sido dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Alah, sugeng dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah, Princess.
Pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok kanca edan. Dadi Disawer kok disawer ramban iki. dek dong iki kancaku edan. Dadi sing dikeki aku. Sing dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Keswan ugi sehat. Rapati Kok rapati pripun lho? jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Keswan pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar. Yo lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. gadeni apa ta? Bro. Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet alus nggih. Hah? Bu iki jan. Nggih. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ucapan ulang tahun untuk Dalang Seno, monggo Bu Prastiwi. Pokoke sip ngono. Lah kok cekak aos men kok sip. Nggih mugi channel Dalang Seno semakin mendunia. Ning wis mendunia ya. Sampun. Nggih, amin. Mbak Ayu. Mugi-mugi channel Dalang Seno semakin tambah subscribernya. Amin. Amin. Kompak selalu anggota Dalang Seno. Solid. Solid. Nah, nggih, rukun selalu. Amin. Ya. Iya, Oke. Heeh. Bu Neti, monggo. Nggih, Mae. Kagem Dalang Seno mugi selalu berjaya. Amin. Bu Wahyu. Idem sampun sedaya niki. Nggih. Wah. Lagune napa? Dek gade. Niki sekalian enten sik WA. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu Mas Gading. Derek Mangayu Bahagia wit pengetan 5 tahun Dalang Seno channel mugi tansah ngrembaka. Amin. Amin. Kagem Mas Gading tetap semangat tanpa kendat. Khususipun kagem almarhum Kisah Nugroho. Mugi-mugi swarga langgeng. Al-Fatihah. Saking Ahmad Badawi Bintaran Piungan. Insya Allah Badawi kok dari Badarui. panjenengan ngantos biar dalam salam kagem Ibu Agnes. Nyuwun pun waosaken nggih Mas Gading nggih. Nyuwun lelagon ngimpi. Oh iki ngisore ana meneh iki. Izin tanpa saweran. Oh nggih. Oh. Kendel men. Ngimpi kagem goro-goro mawon mengke. Oh nggih. Niki diaturke liwung nggih Liwung pamundutanipun. nggih. Monggo. Wah sampun enten liwung riyin. Enten ingkang ngersakaken duet Lintang Asmara. Ingkang nyanyi Dek Lintang kali Mas Gading. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek Lintang Kairo hafal. Ah. Nek karaoke apal ora? Wah, hafal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora. Wah, kowe ora kok. Yo gimmick Lah ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. loh. Oh, Dari kok malah ora gelem. Nek kowe ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. kok fosile lho. Ki sinden senior no lho Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo lho, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main padha wae. Kok jenglot piye to Pak kowe kok? Bu, jare jenglot kok Ibu. Heeh, ana sing rukul lho. Bubuten ya. Oh alah. Kok padake jenglot. Oh arti bubu. Dandan ayu-ayu padake. Wis yo. Apa? Ya, Karo napa? ngomong apa neh? Lewung. Lewung. Mbok menawa rayu aku sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, kene mengrawani. Yo, liwung ndak Wani kepake. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan nggih. Jenengan mriki ngajari wae bintang tamu arep enak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok.
kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Mang semene kae lho. Ya kemasan saset. Bu Prastini iki ora cilik, ora alit. Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Heeh. Heeh. Seneng banget aku. Lah garek tisu apa nih riyen? Nah, ya iso mbok ngelap. Nek tisu nek keringetan. Apa? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo le wong, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Apa? Semangat, ayo. Liyane jogetke so pas ki buke kok gedabikan dhewe. Aduh yo. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset ono. Alah. Yuk Kira kan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Sabtu penitati.
ampun dipinangkani. Sampun waradin sedaya waranggana tasih tunggal Nggih. pamundutan Lintang Asmara, Dik Lintang duet kalih Mas Gading. Wah, Kersa Browsing. kalian. kedap lo browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. Ayo nak. Wong tua mung karek Browsing. menestoni kok nak. Lah, alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo e. Walah. Salah searching. Sampun, Iya. sampun. Kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Mas Gading. Dalang, Sampun. sudah hafal ya? Insya Allah hafal. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani teng goro-goro melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Saya kru Warga Warga Laras. Laras. Ugi Kru Dalang Dalang Seno Seno Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng Bawono. Anjayeng Bawono. Dipun tresnani pengmaripun. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, Lancar amin, anggenipun amin. ngangsu kawruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kaya. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. Jauhi narkoba dan Dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun.